phải gõ mõ lụp và tôi bé tôi cả nhà mua quý lụp bự giờ nhân trả cái nấy chúng nó trả còn cái bên na kulo niku namung ati nang ngantos kulo niku cedhak kali sampeyan nek ana wong preso tersebar gosip sing mboten apik lho Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong ki wong kere, Bagong ki wong gedhe bal 27. Patobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, paton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama lho, upama kowe ra wis sesasi neng kene. Nggih. Mangan yo neng kene. Turu yo neng peturonku. Neng kok ora tau disusul. Lah pengen ku disusul papiye Mbok Yongko, engko tak susul engko. Wah, gran aku iki kampa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyono-nyono kok dilelakon sing kaya ngene jan nengake tenan tobat. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, enu nggih. Kowe nang Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Ha seneng. Seneng sebab e apa? Siji cedhak kali sampean iso ngladeni sampean minangka kula dados batur ponokawan. Angka loro abdi. Taman Ngestina niku ya ape-ape. Batu-batu saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya ape-ape. Ha iya kula niku selerane macem-macem. Batu-batu wae tutuk watu sirahmu kowe. Bagong dalem. Metobat, kowe ngerti ora sing tak rasake. Bab nopo? Sasuwene kowe durung mapane negara Ngastina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endahing taman, mula suwe-suwe rak ya jeleh. Mengko nyawang taman, mengko nyawang endahing Taman Sari negara Ngastina kuwi suwe-suwe jeleh. Mong aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk ora entuk srawung karo mban-mban liyane sing diparengake cedhak karo aku ming mban siji loro sing entuk palirae anak Sinuwun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng, Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki batobat-obat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya, Bagong, batobat kowe ki wonge sregep batobat. Jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni subuhan, nggih. Wingi kok madhep ngulon. Lah kon madhep ngendi? Ora ya madhep ngulon, batobat sekarang aku ya ora tau nindakke. Panembah, mula aku ora ngerti. Ah, niku salahe sampean teng riku niku. Mula arep sampean niku dunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabar iki kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel. Batobat ning kowe aja ngawur. Kowe iki ngepel kok nganggo katokku lho. Alat tepel niku rak segitiga to. Dadi niku ning lebokke gampang. Ndak sandal tak dilempit-lempit. Karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk mati kel-tikel. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh. Iki lagi wadahe. Diapurmu nggih. Ayo dienggo semangat tok ya. Iya. Batobatan kowe ngerti ora? Kowe iki nek olah-olah enak banget. Ah, ya kawin biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok. Iya. Wingi kae jangan kok ireng ki apa? Nika brongkos. Kae tolo, kae tahu, kae krecek terus dicampuri ceker. Batobat, Mas. Aku ki nek mangan ora tau wujuding ceker kaya ngono ku mergo aku prameswari. Nek mangan yo basa sing daging-daging. Lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak. Iki mergo nggon olah-olah, Bagong. Oke. Benjing masake napa? Ya aku manut karo kowe. Nggih, anu pun dereng napa? Teloncom. Teloncom ki apa? Aku ya ora ngerti asline. Teloncom apa teloncom? Hah? Trancam.
terancam bahaya. Batu-batu terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik mbok taman mbok sapu nganti resik ora jamak-jamak blumbanging iwak tengah taman kae mbok kuras. Batu-batu saiki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab nopo? Aku bloko karo kowe. Jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maklut su. Kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna. Ampun macem-macem ah. Lha niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Samane ana kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dilokke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putong etung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo, ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi urupeng jiwa sing luhur. Tresna kuwi urupeng jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek. Nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku, oh aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gek ngapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya keloro-loro tiwas kene tresno tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kowe. Apa ora keloro-loro? Batobat-obat. Saiki kowe njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe ngomong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedhak-cedhak. Lha niku galak e. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfum e. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to? Tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Ah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho sin Kanundara Banawati. Iya, sampean kuwi kagungan garwa Prabu Duryudana. Aku wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Oh. Dadi masalahe kuwi to. Mula kula mlebu patenggane sampean kali Prabu Duryudana kok teng pundi-pundi teng slebar. Ana kipas angin jempalik barang. Niku kan sampean nek kagol niku nendangi napa-napa lho. Ora sembodo. Aku ora tresno. Wah, ha iki. Ha terus. Sampean serius ngendika kaya ngoten niku? Iya, tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Wah, ha bojo kula. Mano carmu? Kula patenane sik. Aja dipateni, batobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Ning ya piye carane ditembungke bojomu diwayuh Banawati no gelem ra? Mesthi gelem wong bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumangsane elek diwayuh karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Batobat wae ditepe panti asuhan. Diakoke nek bapakne modar mbokne modar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulanmu, ndaslak kemrangsang pikirku.
wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sampai naik dhewe mongko nek esuk ya tak gugat kowe. Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek sampean sampean tresno tenan karo Bagong, sampean ora nawa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo kok karo wong lanang kok. Ngadeg gejejer ora basa. Ayo lungo ngisor. Iye ngestaken dawuh. Matobat. Menawi kersanipun ngantos bangatur kula nang ngestu padha, kula ngestaken dawuh to, Kang Mas Bagong. Iki aku ngimpi apa ya iki? Ande bojo ayu ngene iki malah kisruh aku. Wis asli. Banowati dalem wonten dawuh Kakang Mas. Wah, jan kowe tresno tenan karo aku, Diamon. Diajeng. Heeh, diajeng. Aku anu wae gugup e. Aku ki gugup tenan iki. Wah, jan iki nek ora tuku. Ora tuku plikita. Pil kita wae. Ora bakal kuat aku. Tobat. Banowati wonten dawuh. Kowe tresno tenan karo aku. Inggih, saestu. Upama aku lara, kula tansah nderek sakit. Kula badhe nyakiti dhateng awak kula piyambak. Upama aku darah tinggi, kula badhe nedha iwak kambing sak kata-kataipun. Sepatus kula nggih nderek darah tinggi. Upama aku asam lambung, kula badhe nedha kecut-kecutan sakoke-koke men aku ya asam lambung. Kowe biyen nek ngono tresno tenan karo kowe ya. Nek aku maem donat. Kula iki badhe ndedho donat sak kata-kataipun. Ame kali loro e. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngono kowe tresno tenan karo. Nek aku mati, ha saiki. Iki tekan nggon pati. Nek aku apa jenenge iki? Bosone wae. Sirpong, sirna. Sirna marga Melayu. Marga layu. Kula ya badhe pantos margi ning pejah. Nek perlu kula ajeng lalu. Wah, tenan wi. Inggih. Lah saiki upama kowe dhaup karo aku. Inggih. Upama meteng upamane lho iki. Inggih. Sesuk nek anak-anak dijenengi sapa wis. Ayo. Menawi saya nggih nunggak semi kalian tiang sepuhipun. Upami bapake Bagong ya nek upami metu lanang ya dijenengi Bagio. Mah aku, mah Bagio ki wonge gedhe ning pekok. Lah menapa Baron? Ais lho, loro kuwi aja. Baron ki meng watuk wae. Mah aku Basir. Inggih menika sae. Heeh, nek wedok ya wedok. Angel lho nek wedok nganggo bagi. Ciluba. Inggih menika ugi sae. Sae kemawon. Ah, jan. Kira-kira pengen dianak pira kowe? Menawi sae menika pra anu miturut dhateng aturanipun negari Ngastina menika namung kalih. Kabeh. Aku mongko pengen dianak kae. Derek mawon. Oh iso nang ngene anak-anake umur sesasi kowe metengne ya. Batobat apa lho ya dinteni sik ngono ya. Njur kesusu-susu lho. Ha selak tuwa. Selak ra iso ngapa-ngapa pokoke garing pangan. Batobat sago ora, saga. Ah ngono. Permintaaning suami adalah apa ya, kene kudu dileksanani. Wong wedok ora ngladeni karo wong lanang mati cemplung neraka. Durhaka. Inggih, ngestaken dawuh. Rada nyedak rene. Lah rak ngateng kena kok nyedak ya, mok kok menira menika. Ha saiki aku gelem kok. Inggih. Kowe ya wis muni tresno karo aku kok. Inggih, ngestaken dawuh. Aduh, iki nang laler iki ih kowe. Kurang ajar kok an. Batobat, sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok.
Mau aku namen sok suwe. Inggih. Inggih saker sopen jenengan. Wajan. Ah, delak-delak tangane. Inggih, monggo, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk taweneke kok. Ayo kuwi engko. Saiki tangan sik. Waduh, halus jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wong wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan genderuwo, Pak. Wong biyen aku nemu nang isor papringan kok. Inggih, bareng itu wong ayu aja bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih, inggih. Ning ya aku jotok pengen nyambut gawe ya. Aku ki nek lara nyambut gawe awakku lara kabeh. Inggih. Ning napa ya wangun garwane Teban Wanti kok umbah-umbah. Ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok pengen. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sah. Sandangan kula mboten sanipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngombahi sandanganmu eh. Batobat, malah nguncek kok suwe banget. Suwe lek aku nguncek karo modar kowe. Wong sandangan kok diga dunake modar, mbayangke. Batobat, senengane kok kaya ngono. Yo. Iki apa jenenge? Abdi ngendi? Abdi Ngastina iki nang sing lucu ora? Wonten. Jenenge sapa? Limbo kali Cange. Mimin kali Apri. Oh, banci mbogem kuwi. Inggih. Rumiyen sak menika sampun boten. Ya ditonton ya nang anu arena pertunjukan. Inggih. Ngastina menika gadah arena pertunjukan. Heeh. Ya ya mangkat rono. Inggih ngestaken dawuh. Edan kowe iki saka mburi ya apik. Saka ngarep ya apik, wah dan. Sampurna mulu. Menapa? Sampurna maksud e ngene lho. Sawang saka mburi ya apik, ngarep ya apik. Wah. Wis pokoke aku saka ndi-ndi gelem. Saka mburi ya gelem, ngarep ya gelem. Ih, ngesaken dawuh Batobat, panjenengan iki kok ora bagus ning ya gemeske lho. Ih, gemes aku. Mangka sing tak jiwit kene. Sing mobat mabrik liyane. Ora iso jiwit sanggon-gon. Pundi? Pundi sing mobat mabrik kon napa? Wis. Ora takon sing werna-werna. Ora aku ora ngajar Batobat, Mang. Iki kowe. Aha. Atau bahas yang bengok ini kok keri lho. Iya kaya. Hahaha. Hahaha. Kaya kaya bunga banget. Inci banget. Hahaha. Arang apa? Ada apa-apa. Mbak ya nembung. Mau nembung ya dikei kok. Ngapa? Ngapa pilek apa piye? Wah! Ora tanggap. Ngesun. Ada ya. Pareng mawon ora entuk mergo apa kok ya. Wong ya karo calon bojone kok. Benjang lepun lejap teng pundi? Kau awe sing murah. Ya, rasa ngedunke. Kau awe sing murah. Mangkat wong loro seksine golek wong nang jaba. Kunci ngesaken dawuh. Lho, ngelimpe kurang ajar. Ih kowe, aja ngono banu atutukane dhewe. Mboten napa-napa ning nembung. Aku wis nembung ora dikek-keki. Kowe nglali-lali. Monggo, panginan pundi? Monggo panggilan pundi? Si aku malah deg-degan e. Kok dadi detak jantungku banter banget aku. Dilegani mung ora njur kenduk. Aduh. Pripun? Malah ngentut aku. Ngampet malah ngentut. Batop. Jan yo sok meneh mbone mangan ki diatur. Ambune ra karo. Barang aku ki panganan bosok barang ta. Nene to, inggih monggo.
kok malah tindakan ngepuk-puk ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh-sareh mawon, tenang-tenang mawon, mengko bakal tekan kono. Dendeng-dendeng. Ya tindakan aja inggih. Ora ditebek wis ora apa-apa, ya ditani engko ndak salah ditenteni limbok cangkem main pentas sikek, mengko bareng tonton limbok cangkem kan awak dhewe iso melaksanakan. Inggih ngestaken. Oh ya, inggih ngestaken dawa. Ya makanya Banawati monggo, monggo. Pangeran Bagong, Pangeran Bagong. Pangeran Bagong nek piyai putu nek nyeluk guru lakine nek piyai rak pangeran. Inggih monggo pangeran kula deraken. Gandeng astaku, monggo kula gandeng cengel. Monggo, ayo mangkat bareng karo aku, Banawati.